kaanggit dening Yani Agus S. Ger, biyong nyuwun ngapura. Ora bisa dadi biyong kang sampurno. Ora bisa nglegake atimu, Ger. Uripku kebak kaluputan. Nyiwa luput, nengen luput. Rumangsaku aku wes manut. Bangun turut karo sing jare winasis. Nanging nyatane isih tetep luput. Loro atine biyong, Ger. Kepengen cerita wae, ora enek sing gelem krungu. Apa meneh sambat mau ngarep dikeguyu. Kabeh wis ora percaya karo biyong. Kabeh ki nyatane ngapusi. Nanging biyong isih tetep percaya, Ger. Mung siji sing ora bisa ngapusi. Gusti Kang Maha Agung.